Yo mas, sepote sing okay. Pas mas. Yo. Yo. Penjenengan pun tepang kalian Mbak Widodo mriko. Nggih lak tepange sampun tapi pripun nggih lak nembang yah menen apa lembincing apa nggih mlebet paut to laren iki. Dalem? Menyakmu. Lah prasek sekolah to, Dik? Umure wis akeh, sabareane karek iki tok lho. Lah kok sik cilik. Menter ayo. Cabe rawit to ya. Enggak ngerti. Kowe letake wangi. Aku ora nggawa apa-apa kok diwangi to, Mas. Lu ya dilokne karo percil lho iki. Dilokne ya bene lho, cangkeme kono dhewe. Lha piye becake dibantu kok malah? Dibantu lho ngaku ra butuhne sampean, bantuane sampean ya ora butuh kok. Dik, ya wis bareng kono ecil. Eh. Golokno pecel, Dik, campur kulup pangan wong loro. Nggih. Karo mangsaku, Mas yo. Lah sampean wani apa karo Mbak Widodo? Lah pancen langsung terima sakmono lho kok iso. Mental nganggo gedange. Sewengi loro. Ah coba. Adep ana Mbak Win. Niki to? Heeh. Eleh. Percil. Kowe ngeremehne aku to iki cedak omahku lho kene iki rono duk nek sewak. Iya Dik ya. Mbah. Lho, iya ngono lho Dik. Ya ya aku roh-roh omahmu. Iki cedak omahku lho mangsamu kene iki. Iki daerah iki daerahku tok iki daerah kekuasaane Percil. Apa ora roh kondange Percil? Dong lor Percil. Mateni bayek. Dong kidul Percil. Mateni bahaya. Dong etan Percil. Bahaya tak mateni. Ora nek sing tuwek, Dik. Ora wani karo wong tuwek, goblokmu wani nek karo cah cilik. Kowe ora ngerti aku, eh. Cah nom-noman kene kabeh boloku sak nene. Tenane. Iya ya. Ya. Nah, ya ngono lho, pinter. Nah, lha awakmu mudun dikeruyuk cah kene bosok. Lah aku ora malah demen dikeruyuk, timbang ora nek sing ngeruyuk. Maju, Mbak Wit, maju, maju. Sajak malah. Apa wani ya? Lah kok apa wani karo aku? Tak jokne. Awakku saiki apa omong apa kowe cilik ae lho mandek cah sakmene kok. Mandek alah alah paut paut. Ora apa-apa, paut to lele. Lho, rupamu yang ngono irungmu mekrok. Lho lho malah ngelokne irungmu mekrok ya. Ah, Mas yo irunge mekrok ora masalah. Sing penting raine kan mingkup. Lho. Jangkrik malah mingkup tak iwangi. Tak iwangi. Mati opo kancane mbok iki. Tak iwangi, tak iwangi. Apa direken aku wedi karo awakmu e? Aku mbok yo wedi karo awakmu. Da Widodo. Cil Percil rasa bengok-bengok banter irungmu mekrak mekrak kaya sukle lah. Ya aja wedi to aja wedi alah sebagai wong lanang kok iso maju to maju. Maju aja wedi. Dodo. Dodo. Gaya mu apa? Cah cilik. Ben. Entut e ambil enak. Salahe kok ambu. Nyapel entutmu dhewe, entutmu e. Mangsamu apa? Mangsamu dodo. Roti-roti. Klemben-klemben. Saiki-saiki. Saiki biyen. Tinggine munggah amben. Matine ra kaya biyen. Tenonge dilumahne. Omonge digenane. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Mangsamu. Dik, sing ngene iki lho. Iya, iya, iya. Kaya ayu-ayu dhewe. Kaya dhewe dodo. Agustus Januari. Kapan kok iso Agustus kok? Parian, parian. Oh, putus gak putus hari ini, Dok. Dunia tidak selebar katok kolor. Daun kelor. Daun kelor. Daun kelor. Iya, iya. Rumangsamu apa? Rumangsamu apa? Ora serok. Lah, iki lho, tak anteni. Ora serok, ora sotil, ora wajan, ora melok, ora kentil. Ora doyan iki lho gambarmu. Anteni ketemu. Ngono, Dik, sebagai wong lanang ngono, Dik. Ora mageri. Nyeklekno gapet ora nyegeri ora duwe duit ya kowe kuwi engkau ora serok ora sotil ora wajan ora melok ora kentil ora doyan iki lho gambarmu eh kwalik kwalik wis alah alah wedi wedi wis wis heh warai wedi wedi wis ki mau wis mek kaya ngono kuwi mau cil lho gak wedi kowe lah sing tak deni ki apa lek karo kowe. Ayo. Ngapa? Apa sing tak deni? Wis pelekno wae karo Widodo. Pelekno wae karo aku. Aja kaya ngono wae. Aja kaya ngono wae. Rumangsamu apa? Mangsamu apa? Lho. Yudhe kocok kok. Mangsamu apa? Mangsamu apa? Apa? Oh, sengkuni, sengkuni. Aja wedi to, aja wedi. Kaplok ngono lho.
Ya itu ya. Waplok kayaknya kamu. Bang Endi tadi. Kuwi lho ngarepmu. Apa ya? Rumang saku kok air. Dang, muni ora sira ora sotel no. Iki lho gambarmu. Iki lho. Ora wani lho jane karo lanang kacangan. Kacangan, kacang dekmu cilik. Ora wani iki. Sa plorak-plorok ra nek balane. Waplok lho, waplok lho. Waplok. Wo tak diales bosok kowe malah. Wah, heeh, sikut dilosor kowe malah. Oh tak pancal tenan kowe malah kowe. Nek ana antemen, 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 antemen. Nyok, antemen. Nah. Alah, alah. Nah, ha. Bosok ora kowe. Nah. Balesan. Balesan cel. Balesan. Balesan. Alah, alah iki lanang opo to, Dik, Dik? Iki lho lanang opo? Heh, ngemek. Iki lho wong iki kaya aku lho. Sebagai wong lanang iki tunjukkanlah kelananganmu. Heh, kelelakianmu iki lho. Sing di, sing diantem, sing di, sing di. Wong ngene kok kira wedi lho. Alah, opo nek kae? Oh, sing suwi, sing suwi. Keri. Iya. Nah. Iki lho cah kendel iki. Endi balesmu? Ora mbok bales. Cukur amat kok tukang becak ndek. Ya wong culun. Cukuran kuwi. Kayak pecah idiot lho sampe ngono. Aku ya arep daftar tentara. Tentara. Tentara ya ora kene iki lah kok bakul sate Madura lho. Gondrong dangdut wi Mas. Kene cemet kene gondrong. Iki padelang niki wau aja kok meneles. Iki. Monggo berwelas. Isih Mas, isih, isih. Aku tak nyambut gawe ini sih yo. Lah wis sih lho, wis isih. Ayo bro, masih bersama Sumber Jo di Goyang. Si usah riko kadek ngaling-ngaling mani alasan ngalor ngidul mengdi gawe-gawe iso ngurung dewe riko sulaya iso ngurung dewe dong riko manggih demen larini. Oh,
ketan Mbak Wit. Benar, benar. Bernai to dek, bernai to. Dek, dek, dek. Dek, benai to benai. Larang ini polai loh dek. Dewi sesok mulai tanggapan ngelas nih. Mbak Wit, pun bas. Udah di tangan ini pola nih karu-karuan bucah ini. Niki ngeten Mbak Wit. Angge. Niki mirungkan pundutanipun panjenenganipun Ibu Sekdes. Niki male menika. Nggih, Ibu Sulin. Lah liyane nang setunggal kula pindho dhewe. Lah mboten napa-napa. Mucari Ibu Sulis sih anu ngersake mentembe doan panjenengan ibune sing pun yuswa 75 taun. Wah, anake Mas Percil. Gau. Niku anakku lho. Wah. Gau. Aku wegah anake kowe. Aku ndek mbok. Tatune lho elek mesian. Awakmu aku ndek mbok, aku mbok kencal-kencal ndasku benjut. Iki mboke kowe anake terus kita cek. Mas Yudo bapak. Mboten-mboten kowe anake, iki mboke. Kowe tok-tok anake bapakmu akeh no lho Dik, anake wong akeh. Iya iya iya, dadi ra karo-karoan lah dadi. Terus aku dadi leke. Leke piye to sampeyan iki? Iya ra dadi apa-apa to Dik, dadi apa kono lho. Wis bae lah, Pak. Pakmu, anakmu iki mau neng dilek dolan, Pakmu. Mbok digoleki anake wis tuwane iki wayahe ning omah lho, Pakmu, wayahe Pakmu. Ra mentolo mangan, Dik, bojoku kaya ngene ae. Etek-etek iki tuwek ngono lho, Mas. Ya tuwek nemen biasa umur 50 ngono lho. Lah iya, ya kena men to wong anake wis tuwek umure wis 49 mesuk mbok. Anak pupon kuwi kan termasuk anak asu. Anak asu to. Anak kirik tak tapo lambemu tenan. Jimbo saka panti asuhan. Asu. Kurang hae kok. Cah-cah tuku ya putian tok. Anakmu ora kenek diatur. Piye to Pakmu jane nek ndi? Angger mulih-mulih mesti mendem. Oh, alah mendem to. Mendem terus karo kanca-kancane. Ombe banyu, banyu londo kuwi to. Ombe, yen ombe banyu londo lu kene-kene wong e mendem. Ya kuwi rumah saku koyo cokrek to Pakmu. Heeh. Kene ning warung lu kancane karo Pak Jakun. Mosok. Kuwi to gondo-gondo bawa kuwi to. Eh, maksudnya gondo mulya Mulyana. Mulyana. Oh iya tak kira gondo kuwi mau. Lho lho mulih lho mendem lho. Eh. Mbak. Yo. Dapur munu mendem to lewele. Apa aimu, Pak? Eh. Nyapa Pak aim kapan nih? Pak aim kapan nih? Awakmu, Pak. Awakmu wong aimu ngono wae. Awakmu bapak. Mendem ra sadar goblok. Ya ngono kuwi tok mesti mulai-mulai mesti mendem anakmu ora kena diatur. Wis diatur. Yo cah. Lho teko-teko mesti bengok-bengok deh. Anake dhewe teko ya, Pak. Aku jalon dikawin ke. Mendem-mendem mau jaluk kawin to, Pakmu? Aduh. Aku tenang. Terneng nguyuh sik Pakmu. Alah nguyuh kono ae lho kabeh wis do ra doyane kowe. Ora doyan piye to rumah sammu yoga-yoga nek sing doyan ambek aku iki. Wis kene lho nguyuh kene. Aku nguyuh kene ra apa-apa ya. Kene ra apa-apa ra apa-apa. Wis malu. Ucah nek bengi. Kowe njaluk. Lah dal. Aduh, waduh. Kepleset. Nyapa bapak? Lunyu yo tak iteki. Bapak picek. Nyapa, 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 nyapa. Bapak ngidek cecek. Walah. Purel jangkrik entekne kuwi. Mer. Eh ngopo kowe Le? Cah bagus kowe kok amben mendem njaluk apa sirmu? Aku. Lha apa ngomong lo karo mbokmu? Njaluk rapi, Mbok. Njaluk rapi karo wedhus apa piye? Wedhus kudu karo. Ini rambutmu iku apane to, Le? Le wong kowe ganteng-ganteng lek rambutmu ireng kok malah kok padakne karo rambuté kirek. Aku gak turane weke bapak, Mbok. Bapakmu ora ngono kuwi lho. Lewe melu karo gonjo kuwi apa piye we mau? Bolo kumbahku ber. Senengane. Bolo apa Mbah Kuber bolo apa? Nyambut gawe. Mbah Kuber ora tau ngono kuwi. Kuwi njaluk apa Le? Rapi. Rapi. Hmm. Saiki. Heeh, Mbok. Tenan. Tenan. Ya wis. Lho kok ya wis to? Lewe duwe musuh apa ora to Le? Aku njaluk rapi karo Purel Mlitar, Mbok. Heh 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 heh. Mas,
Masya Allah, jalan luar pura. Kue kuat ngapain nih kue. Pegian mendam-mendam ngapain nih pura kaya pacaan pada itu kaya kartu ngayu dulu lele. Kue lo kato kaya larang lo, kaya nek sengi kaya kato. Wis ditu kok nih. Kue mbien bekasi bapak mbok. So, aku sudah sangkut-sangkut bekasmu, sing di, sing di. Kue tau ngeleng ke bapakmu pura bicar. Sing di, wakil sing di. Sing pojokan. Songo-songo kaya apa berlian. Songo-songo. Weh, duk sing kue. Sing di. Sing nomor pitu. Kuru wak. Pitu. Pitu. Mbak, aku njaluk rabi. Ayo, bintang rabi ora pura. Nyapa toh, ini nyapa. Sapi bunga ngono to le. Kudu ngentut. Mentem-mentem wae. Ndak eh. Aku njaluk dirabekne. Jawaban, jawaban wonge ben lega. Karo sapa to le? Bapak. Mbok mu lo paten ono. Mbok mu lo paten ono gek paten ono. Omong ono to. Ya sing jelas nyanyine. Karo sapa tole. Pak, apa? Lene karo ngarepe rada aja banter-banter. Kon piye to, Lik? Kok pitu pakmu kok angel men to jaluk anakmu pakmu. Saur ono ya jel. Karo sapa tole. Sopot tole. Tolmu lo juga banter-banter. Karo bekasi bapak kai. Duyan nih bekasi bapak. Lem weh. Lem tenan. Nan. Iki lo. Weh kedai bapakmu bekasi bapakmu. Sendi. Iki lo. Kegede. Yo. Hey. Hey, you.
mbok simpen boten kuluwe ana ketan mbok aku tuku nampa mbok simpen aku wis gedhe ana prawan mbok takno dole dole Hey!